sing ditakon sertifikat. Mila kula karo panjenengan niki ruh-ruh padha mature anakku. He bojoku, umahe aku kok nggoni klambine padha dipake, keluargaku tanah-tanahku padha dibagi, tapi kok tega temen karo aku, kok ora tau kirim donga maring aku. Yarhamuni, irhamuni. Niki mayit padha matur, aku nyuwun diwelasi. Aku jaluk diwacana kalimah Al-Qur'an senajan mun sak kalimah. Sesibuk-sibuke panjenengan nek malam Jumat ayo padha kirim donga kelawan tiyang sepah. Allahumma dipun patehai, dikirimi yasin, dikirimi tahlil, keranten wong sing mati-mati niki boten saged ndongakna awake dhewe, tapi nek laknat maring wong sing padha urip tesih saged Pak Bu. Iki padha mirengaken napa mboten sih? Pireng napa mboten? Apa kowe mikir terakhir? Iya, nggih mireng terakhir napa niki wau. Sik kayane dereng kenalan kali kula dadi bingung kaya halo Bu. Pun kenal kali kula napa dereng? Oh dereng. Kae anake Sabah kae. Ayo sing sampun kenal, sing gadah TikTok-e kula, sing sampun follow, sing ngerti jenengane kula tak paring hadiah, Cung. Mbak Siti. Napa sing ngomong Siti? Lha niku panitiane kok. Ampun panitiane, iki bapake ya kena sing ngomong Siti ngene tak paringi dhuwit. Ayo tak paringi dhuwit Pak Siti. Ampun tak mriki. Niku muter. Oh muter. Dia soalnya tahu, kula niku nek matur berapa bensinnya seliter, yo tak gantine seliter. Iki ngomongnya 30.000 ya wis tak ganti 30.000. Boten tambah. Ora. Wong aku hitung-hitungane karo panitia yo genah kok. Oh, Mbak Jenengan tak paringi nyebutaken jenengane kula Mbak Yai men kersane pada semerep yo. Ustazah Hajah Siti Lum'atun Nuzulul Asroriyah. Tenan. Apa nggih ulangi? SOS. SOS. S. S. SOS mah kayak sing ngepel niku. Ayo. Siti Hajah Siti Lum'atun Nuzulul Asroriyah. Amburine SOS. SS. Napa niku sing katane? Sarjana sosial. Masa iya? Nggih. Dosen. Itu kok dosen tapi tahu saya kuliahnya di mana enggak? Kalau tahu 100.000 yo. Yo, kuliahnya di mana? Kalau tahu 100.000 pokoknya. Ayo, 1.000 apa 30.000 ke? Cash ya? Ya cash, mau transfer. Mosok transfer wong duit semene kok. Ayo. Kuliahnya teng pundi? Teng pundi? UNES. UNES sapa iku mau UNES? Teng Jogja apa? Coba enggak ada. Wis berarti salah. Iki mlebu dompet meneh. Lah nggih niku laras. 50.000 napa kerudung? 50.000 napa kerudung? Kula gadah kerudungnya niki wonten tulisane Nuzul Asroriyah. Ayo milih pundi? Gadah garwa, Mbok? Gadah. Endi garwane endi? Pundi niku? Oh niku. Oh, Bu, nyuwun dhuwit 50.000 napa kerudung, Bu? Duwe kali kerudung sapa sing marahi iku mau. Jangan dengarkan bisikan setan, Mbak Yai. Ikut bisikan alam gaib itu. Napa kerudung napa duwe? Sak kersane jenengan mau. Oh, nek ngono aku ya dadi ora penak, ya slorone wis ora apa-apa. Ngerti ayo. Yo, kula nyuwun ditongakna bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Muga-mugi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Hajah Ustazah Nuzul Asroriyah dipun paringi panjang umur. Amin. Dipun paringi tambah rezekinipun. Amin. Dipun paringi tambah putranipun. Nggih. Ini kan termasuk rezeki. Iya, tapi wis loro bae lah Pak Kiai.
Loro bewis mumet kok ya. Terus, Nggih. pun. Pun dipun paringi husnul khotimah. Oh. Ya maksudnya ya masih pengen urip ya. Maksudnya Sungut husnul khotimah kayak bisa mati banget. Mau benjing kayak benjing nek pecah mending terus niku moga-moga husnul khotimah kayak bisa mati banget. Kondisi si betah undangannya nyong isi akeh. Betul kados ngoten. Nggih, tapi nggih semeten niku kan sedayanipun akhiripun husnul khotimah. nah nggih mboten napa-napa ya wis ngeles bae wong iya. Yo tenggokna bismillah. Kok tinggalna? Matur suwun nggih sami-sami. Nipun iki. Nggih. Matur Bandung kang kata nggih. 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 Pun iki nggih. Nggih. Kalau malah grogi malah itu. Lah yo nyoba iya kok. Jenengan masa wong bathuke bisa sampai ireng gitu judet ah. Susu judet luar biasa kalau nyung didongakna temenanan nggih. Nggih pun. Donga bingung nggih. Amin, matur suwun. Salam. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah wong diparingi duit kok lalen sampe ora salam ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun nggih Bu nggih. Pun kenal nggih. Heeh. Lah niki kula karo panjenengan kepengine kula tingali niki ngaji kepengine serius napa badhe guyon? Ngaji kali guyon. Soalnya kula niku nek ngaji bingung. Saya hanya ngetutaken daerah masing-masing. Kalau ngajine pengennya fokus, saya lanjut fokus. Tapi nek kepengine kok sing anak guyonane kula ya tak guyon. Jane kula nek guyon butul subuh nggih saged. Tapi pangapunten, nanti saya yang akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Ngajine kok kepriwe? Wonge paham apa ora? Kondur sekangene tambah bunga, tambah kathah ngibadahi napa mboten? Kabeh kula sing tanggung jawab, Bu. Mila pangapunten, kula niki lagi nderek dawuh para ulama-ulama kula. Kula ditakoni sampai pundi mawon, Pak? Saking Kalimantan, saking Jambi. Ustazah, nek ngaji termasuk niki pengawasan teng mriki. Ustazah, nek ngaji amplope pira? Halo. Tarife pira? Lha kula ya jawab, jenengan sing ngundang kula kudu bunga dunia akhirat. Soale kula satu-satunya bunyai yang tidak butuh amplop. Halo, bener apa salah? Berarti nyong ora butuh? Butuh ora kenal kok duwe. Kaya seakan-akan nyong wajah duitan banget. Mboten Pak, karena kula karo panjenengan niki lagi nandur. Nggih napa mboten? Nggih. Adunya mazraatul akhirah. Ayo padha nandur sing sae-sae. Nandur apa? Anak sa. Kae anake sapa kae? Jagonge nang arep dhewe. Karo mangan es malah jawab nandur apa? Nandur gedang. Iki cang ngono kudu diunggah. Nek mangke sabar nggih tak paringi hadiah kok terakhiran. Ono ae ngaji butuh rampung. Niki lho Bu. Kula seneng nek wonten lare-lare ngoten niku ngaos pun kersane. Kula mboten ngajine namung nggih tiyang sepak tok. Kula dipun aturi teng pundi mawon ya Allah kula bunga, muludan, rajaban banyak. Tapi kula karo panjenengan kudu kemutan. Ngajine kula karo panjenengan sing sering niku nambah sae napa mboten maring awake kula lan panjenengan. Termasuk wingi rajaban. Bababan rajaban niku bagaimana Nabi diangkat derajatnya. Dipun mi'rajaken sebab Nabi sudah melewati banyak rintangan. Maka pantas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan hadiah, diberikan nikmat oleh-oleh berupa salat. Kula karo panjenengan sing lagi lenggak teng mriki niki lagi riyadhah, lagi tirakat, lagi napa jenengane membentuk karakter untuk diri kita sendiri dan juga untuk anak-anak kita. Kula menceritakan bagaimana saya bisa sampai mondok pesarang niku berkah wong tuane kula kepengin banget duwe anak sing bisa manfaat dunia akhirat. Bahkan ketika orang tua sudah pada meninggal niki kados wau tenggene kitab Tanwirul Qulub niku lak mboten nek anake kula karo panjenengan mboten ken ngaji melas mangke kula karo panjenengan nang jero kubur badhe ngentosi napa
sing dientosi kiriman dongane ternyata dongane mboten dugi. Lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal getun burine. Wong tuwa lara kondur ing ngarsa pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan, anak putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada adada Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, niki lagune para ulama riyin. Dipun kumpulaken, dipun dawuhaken wong menungso nek pengen boten rugi wonten dunia dumugi akhirat, kudu gadah lare tinggalan ingkang badhe nyelametaken tiang sempah. Allahumma. Mila wonten kene mekaten, wonten kene teng mriki panjenengan gadah lare kon padha ngaji sesuai wonten kene Al-Qur'an. Nabi Ibrahim alaihi salam angsale pesen kelawan anake putranipun Nabi Ismail lan ugi para putra-putra lintunipun. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, alhamdulillah isi pada nyauti wawasobiha. Amin. Ki bocah pancen ki sing klambi ijo ki nyenengi banget kok. Tembe wawasobiha kok dadi amin. Wawasobiha Ibrahim banihi wa Yaqub. Ya baniya innallaha astafa lakumuddina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wonten kene Al-Qur'an surah Al-Baqarah dipun jelasaken wawasobiya Ibrahim, Nabi Ibrahim lan ugi Nabi Yakub ketika masih hidup terhadap putra-putrane, goli wasiatna aku kur titip maring awakmu. Ya baniya he anak lanangku, innallaha astafa, setuhune Allah subhanahu wa ta'ala sampun memirikan agama kangge kula lan panjenengan wis dipilih dibentuk. Fala tamutunna nyongkur pesen maring kopada aja pada mati pati-pati awakmu ora padha nggawa agama Islam. Berarti kudu goli kenceng temenanan. Niki wong tua sing leres kados mekaten. Mila mboten maido pilih Nabi Ibrahim gadah larene Nabi Ismail, maka ditawani, Pak Ismail, Nabi Ismail, aku didhawuhi nang Gusti Allah diimpeni nyongkon kudu nyembelih kok. Maka jawaban Nabi Ismail, karena Nabi Ibrahim adalah orang tua yang memberikan petunjuk pitutur sing sae maring bocahe, anake ya dadi bocah sing manut.
anak wong arep disembelih kok mboten matur napa-napa. Nabi Ismail namung matur, "Pak, nek bilih pancen niki leres saking Allah Subhanahu wa taala, kula ikhlas mboten napa-napa." Karena ada wong tua sing soleh, maka anaknya pun menjadi anak sing soleh. Allahumma amin. Loh, termasuk Bu, jenengan kenapa semerep wonten nabi akhiru zaman, nabine nyong karo panjenengan sedaya wonten gene kitab Syama'il Muhammadiyah dipun jelasaken kenapa nabi salah satunya bisa menjadi nabi pilihan. Abahnya nabi asmone Abdullah niku gadah mbah jenengane Abdul Muthalib. Ternyata nabi juga termasuk dari anak wong tua sing padha gelem arep disembelih. Mbahnya Nabi Muhammad, Mbah Abdul Muthalib niku riyin pernah nadar ketika Zamzam, sumur Zamzam niki nggo rebutan wonten gene wong Quraisy mriku. Mbah Abdul Muthalib goli matur, kapan aku duwe anak kok gede kabeh, sing lanang-lanang butul 10, mengko nyong kepengin nadar anake nyong tak sembelih siji. Jadi nyembelih lare zaman itu bukan karena benci sama anaknya, bukan, tapi bukti kecintaannya kepada Tuhannya. Lho bareng kados mekaten dari anak sing digadari Mbah Abdul Muthalib kok dadi sing kepilih Mbah Abdullah, abaipun Kanjeng Nabi. Mila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa mulia seperti itu karena lahir dari dua orang adzabihain, dua orang yang pernah mau disembelih tapi mboten siyos. Kalau Nabi Ibrahim ditebus oleh orang tuanya, Nabi Ismail ditebus oleh Allah dengan rupane satu kambing. Kambing makanya wonten adat, wonten bukan adat, wonten apa jenengane kebiasaan, wonten ibadah sing jenengane korban. Lho nek Nabi Muhammad Abdul Muthalib niku nebus Abdullah kelawan 100 onta. Boten sios disembelih, boten sios dinadari, diganti ditebus kelawan 100 onta. Dari wong tua sing padha gelem nyembelih anake, meskipun boten sios, sekarang nyong karo panjenengan nyembelih bukan nyembelih bocah, tapi nyembelih hawa nafsu. Wong tuane kudu gelem riadoh, kudu gelem tirakat. Kula dipun paringi ngertos kisah-kisah ulama-ulama kados dene Syekh Badruddin Said An-Nursi. Kenapa anaknya menjadi visioner wonten gene Turki? Masya Allah Bu, beliau menjadi ulama luar biasa karena ternyata wong tuane Bu pangapunten ketika Syekh Said Nursi masih di pondok niki wong tuane diparani teng gurune. Halo, jenengan ngajine metonggo kados niku. Pireng napa mboten? Paham napa mboten? Ngono kan sudah kasih tahu nek paham yo mantuk-mantuk ngene lho. Ngono ki mulo mendeleng kaya ngene kabeh. Tesih aman niki nggih? Alhamdulillah. Lho, niki bocah teng pondok, gurune niki gumun. Anak bocah kok pintere ngene sih? Diwehi kitab fikih hafal, Al-Qur'an masih kecil hafal, diparingi kitab nahwu, sorof, balaghah, mantek semua diserahkan, pinter. Wong tuane niki kiyaine sampai takon, iki bocah pintere ngene mesti tidak lepat sekang wong tuane sing sae. Kiyaine penasaran terus mangkat mari nggone wong tuane. Halo Pak, jenengan ngadep bae kaya kowe ora kesel kowe? Ya Allah, dicekeli bae kaya kiye, digletakna bae gletakna. Halo. Ya Allah, yo tangane geplek kaya punya kali bae. Aman napa mboten jenengan? Aman. Nek paringi hadiah jenengan pengen rokok apa duit 50? Terima kasih. Apa jenengannya channelnya malah rokok sing didelok. Channelnya jenengan nopo YouTube? Galeri Santri kosong. Berapa followersnya?
Masya Allah 15.000 dongakaken muga-muga tambah viral tambah sae nggih. Engko nek oli bayaran ya yang diwehi. Wong wis tak sumbang rokok sampurna mil. Sallu ala Nabi Muhammad. Digletakno ngono lho Pak. Ya melasi banget kalau cekeli kayak gini. Kami tenggengen Mbak Nana terus niku. Aman nggih? Heeh. Nyawang wong ayu. Kok malah nyawang wong ayu iki lho. Pun loh barang kados mekaten kiyaine penasaran Pak melampah tenggene abaipun Syekh Badruddin Badruzzaman Said An-Nursi barang dugi maring gene griyane umat ditotok-totok sing bukakaken ibunya kita ngleti Bu dalem badhe nderek pirsa putrane jenengan teng pondok kok pintere ngoten putrane jenengan kabeh ilmu kok apal kok paham alasane nopo amalane nopo karena nek anak bocah pinter pasti tidak lepas sekang wong tuane karena wonten dalilipun sholahul aba sababun li sholahil abna nek wong tuane kok soleh niku bisa menjadi sebab soleh putra putrine milo kiyaine anak bocah kok kaya kiye mesti bapak karo biyunge ke sing luar biasa tenan Bu barang sampun ditangleti ibune jawab Pak Yai, kula mboten saged napa-napa. Kula nggih ibu-ibu biasa mawon. Lho bapake teng pundi? Bapake sawekesah lagi angon wedhus. Lho niki lho Bu. Ternyata ada seorang ulama visioner pemimpin Ataturk selesainya Ataturk apa jenengane kayak pimpinan Turki niku niki ternyata tidak lahir dari ulama besar bukan lahir dari wong sing duwe jabatan bukan tapi lahir dari bapak ibu sing bapak tukang angon wedhus barang sampun wangsul niki kiyaine jane badhe wangsul Bu lha wong bapake ora ana tapi pas badhe wangsul jebulane bapake lagi arah Bali lah barang Bali ditingali wedhus wonten sing wakilah sapi lagi digawa karo Bali dituntun saking kadoan kok dadi kiyaine mandan curiga lho kok ana sing beda sekang sing dituntun niki jebulane wedhuse kali sapine niki moncone ditutup karo masker ditutup niki Bu dibingkem lho barang kados mekaten perek niki kiyaine takut lho Pak jenengan tirose bar angon wedhus kok dene niki wedhuse dipun tutup kali ngeten niki kenging napa lho kok dijawab wonten ngene bapak Syekh Badruzzaman pangapunten Mbah Yai niki kula bar angon wedhuse nyong adoh sekangkana nyong angone nenggone sawahe nyong dhewek mangane sukete nyong dhewek tapi barang Bali aku moh niki wedhuse nyong apa sapine nyong mangan rumpute wong sing nyong ora ngerti kowe rumpute sapa kula emoh anak perkara haram ajamaning haram perkara subhat mawon bainal halal wal haram sing ora ngerti Arab apa haram mlebu maring wetenge sapi mlebu maring wetenge wedhus susu tak tarik tang kula susune tak inum maring anak-anak nyong kula mboten ikhlas sebab dari perkara sing haram niki mlebet maring wetenge anake nyong sing marakna anake nyong dadi mboten dados bocah sing saleh salehah mila yang paling penting kangge panjenengan sing padha rawuh apa yang harus kita lakukan ayo wirai jogo anak-anak kula lan panjenengan kersane dados anak sing saleh salehah Allahumma yang pertama kali dijauhi adalah perkara-perkara sing haram Allahumma kadang jenengan matur Mbak Nuzul nyong orang ngerampok betul nyong orang nyolong betul tapi nek jenengan pangapunten halo ana sing dolanan Bang Titil ana Bang Titil Bang Mekar halo ana sing anu utange 1 juta caire 900 ana engko nyaure dadi 1.200.000 halo wonge ya teka ana sing teka wonge lanang apa wadon ngarep apa mburi
Dhuwur panggung apa ngisor? Astagfirullah malah dhuwur. Jenengan, Mbak. Kok niki lho. Mboten maido, apalagi niki mendekati Ramadan. Ayo jawab sareng-sareng, Bu. Bu. Bapake. Jenengan nek badhe Ramadan sing dipikirna apa? Apa gue miki? Nek badhe mlebet Ramadan sing dipikirna napa? Bojo. Lebo bodo. Lah nggih, nek sing arep mlebu Ramadan biasane sing dipikirna sehat apa duit? Sehat apa duit? Sing ngomong sehat prek. Biasane sing dipikirna duit. Nggih napa mboten? Soale kula karo panjenengan sing ditakoni nek arep puasa, nyesuk sahure lawuhe. Bukane lawuhe. Kelambine warnane omahe dicet warnane, bojone anyar apa? Sing dipikirna kok ngoten mawon. Arep bada toplese warnane apa isine? Semua itu berhubungan dengan uang. Ya Allah ya Robbi, niki badhe Ramadan, Bu. Bukan ditanyai wingi kula karo panjenengan Saban. Napa? Roja sembayangnya wis bener nopo dereng, ndonga nopo urung, Robbil firli warhamni watub alayya diwaca apa ora, puasa apa ora, ora, jeneng jujur temen wong Pak Gendon ya. Halo, konten Pak Gendon gitu, apa Gendon, ini malah Pak Gendon. Lah ya wong anu mudu wong kene ya salah ya wajar. Ayo wingi wonten sing puasa 15 dina wonten? Ndi wonge sing 15 dina cung? Sing ngomong wonten sapa kowe miki? Ayo sing 15 dina cung, sing 10 dina 10 dina saya dahulukan sing tua disit nggih. Yuk ini ana sing puasa 10 dina. Oke itu sing nom niku sing kuning sih, anak sing lebih tua mana napa mboten? Oke nemburi dewek ping tua niku ngene mriki Mbah. Kita sambut artis kita, Mama Ded. Yakin kudu anake disengi barang. Ngene iki aku nek ngekeki semending ya ora penak ya aku Gusti. Lah wong malah gendong bocah ya Allah. Kaya anake sapa sing digendong. Lah yo ngandel putune digowo. Ponaan moga mriki ya Allah ya Rabbi Masya Allah moga pinarak mriki Mbah mriki muter oh tesin nom ya 10 niki dibandingna kaya yo mriki Mbah saged anake sampake digawani. Oh putu, ya bener Mbah yo kula nyempute. Halo. Salim sayu pinter. Mandak bae melasi wis tua. Nyambut mike. Ngapa malah? Jenengan lagi ngapa malah jago? Sikile lara. Aja ditumpati mriki jumeneng mriki yo jumeneng yo mriki nyat yo menyat gerak mriki Mbah ayo menyat melas banget sikile tepi jeti apa ini lenggah mriki ya mriki mboten saged jumeneng saged aja nangis jenengan mikir apa sih kami kibar mekar apa? Bikin cepeng iki, ngadep mereka, pergi nak, pergi. Otak paringi jajan pergi meneng bae kati ya. Wis sudah maring dindi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong nyong wis salam kok dadi salamane. Pergi. Pergi geser pergi kae kon ketemu sebelah mereka kon ngetinggal. Nyong susah banget dalam nama wajah ya Allah. Asmone sinten jenengan? Ya digo mikir kenapa nangis?
Bu Mulyati tiang pundi Bu Mulyati? Grontol. Ndi kowe wong grontol yang ora ngerti. Sebelah pundi grontol? Lerak Tanjung yang ngerti Ror Kidul yang ora weruh. Mereka sebelah mereka. Dia mangkatnya numpak-numpak melampah. Melampah. Jenengan guyu apa lagi nangis sih gue? Ini kenapa? Senyum apa nangis niku? Oh senyum yang guyu sih kemana? Wajahnya kayak tekan banget kok. Oh ya Allah, nembek kepaten. Kanda nangis boh. Nembek kepaten, gawat tiba lenggah jago. Seto, ke kak mbak jenengan, jenengan susah, guyu karo nangis. Ke, muka-muka husnul khotimah ke, ulung bingung ngarep nangis apa guyu ki. Muka-muka husnul khotimah pun ke, aja nangis maning yo, pun dadane yo menganiaya jenengan. Pun ada mereka, uru-uru rampung malah. Oh sikile pegel, arep jago. Cek, buat aman ge. Ya wis dicekeli pelas banget ke jenengane waman nu'amirhu nunakishu fil khalq. Wong nek badhe sepuh dikembalit namaning maring cinta ya bocah cilik. Ngadeg suwe wis ora kuat. Sikile wis lara kabeh. Sing mboten saged ditekuk selonjor bae. Kita pijeti apa? Mbak, jenengan wingi puasa pirang dina, Mbak? Ya tinggal mikir ki aja kedon. Puasa pirang dina. Sedoso, anu kepriwe kedene 10 dina sapa si marai. Kula ki Mbak, heeh Senin Kamis. Siji butul 10 mboten. Oh nggih siji butul 10. Alhamdulillah, Bu. Wonten jenengan sampai midore maju-maju. Wonten dalil. Oh iya betul betas iki tapi jeti kene iki nengnya. Kapan maning nyong mijeti kaya ki ya Allah. Nyong wis tanggung jawab. Munggah nang wong ya nyong kudu gelem mijeti ya Allah. Jenengan gak anak lanang apa ora? Mboten gadah wis anaknya wis padha bojok kabeh. Ya wis malah curhat kan. Bu, wonten dalil man soma lucu banget guys. Apa sih? Oh, boten gadah anak jaler jere. Cek, ora kaya kiye ya lho. Wonten dalil man soma Lucu banget ibunya. min rojaba. Sapa wonge gelem puasa nang jero bulan Rajab. Ini di Sedina Kendal, bae puasane Desa kaya setahun. Pesawahan, Allahumma. Waman Kecamatan soma sab'ata Pegadun, ayam. Kendal. Puasa pitung dina ditutup pintu neraka. Nyong karo mecet iki, Bu. Waman soma samaniata ayam. Ya Allah tangane nyong gempor ya. Sapa wonge gelem puasa 10 dina dibuka pintu-pintu surga. No terakhir waman soma asyrata ayam. Wong kok gelem puasa 10 dina wonten dene bulan Rajab lam yas'alillah. Ora bakal nyuwun karo Gusti Allah kecuali badhe dipun ijabah teng Gusti Allah. Allahumma. Mila jenengan sing rangkup beruntung. Pada malam hari ini kita dengarkan ibune kondonga nggih. Mangke nek jenengan donga nyong karo kabeh sing rangkup ngamini Gusti Allah moga-moga ngijabahi. Allahumma. Ayo mulai jenengan. Donga. Jangan mundur-mundur. Oh, wedi karo
Cewek. Meniki kula sing nyetong jenengan sing donga. Yo bismillah. Amin. Amin. Urung rampung gendongane kok wis Allah. Wis rampung ki piye? Ya Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh. Amin. Amin ya Allah. Amin. Rezeki ingkang kathah. Barokah. Amin. Utange lunas. Amin. Kok jenengan sing amin sih? Kok malah jenengan sing amin, kok jenengan sing kondungake. Iki lho sing rawuh nang wajah-wajah mandiri BRI barang itu lho. Moga-moga utange lunas. Amin. Sing randa-randa bojo maning. Barokah. Amin. Ayo sing randa-randa moga-moga bojo maning. Punya aku gani dongam. Surga satu ya lempar nang kamare. Apa iki jare iki ngomong apa? Tapi surga satu ya lempar kok masa di kamare. Ya kok memang randa wong pengen bojo meneh mosok ora oleh. Orang dokter sarep. Ganti maka ditongakna mugi-mugi sing rondo-rondo nikah malih. Amin. Sing urung duwe bojo, Enggal-enggal. enggal-enggal mati apa mau bojo? Enggal-enggal. Angsal pangeran sedaya piye sih iki? Mbah wis pun matur suwun. Iki jenengan nyuwun napa? Dhuwit napa kerudung? Sak kersane dhuwit 50 napa 100? Heeh, ya malah aku sing mijet iki piye sih ya. Ya wis mriku mawon jenengan butuh samandhap wis lho bae. Cair. Sing ngomong cair soalnya ora puasa. Iya ora cair. Mriki mawon jenengan mengke sikile lara. Mangken mandhape mangken mawon. Niki nggih jenengan. Kok pakai iki niki nggih dedene. Dek, halo. Salam. Ampun, matur suwun. Kurang napa mboten? Nangis meneh. Jagung iki kene bae wis. Lah kaya wis lonjor bae wis. Wis kene bae ya. Mbak Garvan jaluk digendong kayaknya. Sampun nggih Mbak nggih. Matur suwun nggih. Sehat-sehat nggih. Heeh. Oh, arep mandap. Ya Allah. Aja disalami mbok nangis maning kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niki lho Bu. Kula karo panjenengan enake ngaji niku ngeten. Sinaosan jenengan kok mboten puasa, ketemu karo ibune dilalah puasa. Nek nderek janjine niki wau hadis, puasa mangke ndonga diijabah. Berarti sing kene ora puasa nek ibune ndonga jenengan melu ngamini mau ngabungan diijabah teng Gusti Allah. Allahumma amin. Kok jenengan kok wingi mboten sempet puasa, wonten halangan, orang ngerti dalile. Niki ayo padha aja dikelalekna ngesuk dina Senin, nggih. Dina Senin tanggal 2 niku tanggal dalune malam nisfu Sya'ban. 2 dan 3 niku 14 malam 15. Nek saged panjenengan kula aturi pada puasa. Kapan puasane? Senin dan juga Selasa. Syukur dari mulai Ahad karena niku ayamul bid 13, 14, 15. Kersane nopo? Wonten kene bakda magrib teng hadis-hadis dipun sepataken bahwa niku Allah niku berseru pada malam hari. Hal min mustaghfirin, ana toh wong sing padha njaluk istighfar, ana toh wong sing padha njaluk diparingi rezeki, ana toh wong sing padha kepengin tobat, ana toh wong sing kepengin diijabah donga-dongane. Niki bakda magrib wonten ngene bulan niki Sya'ban, bakda magrib niku dinten Senin niki Allah Subhanahu wa taala berseru sampai mangke gagat subuh fajar terbit niku jenengane nisfu Sya'ban. La turaddu fihinna du'a.
Donga wonten kene mriki boten bakal dipun tolak Bapak Ibu kang kawruhmati. Mila niki sing panjenengan wau bocah khotimin khotimat. Jenengan seneng napa mboten larene padha pinter, Bu? Seneng napa mboten? Seneng. Tapi pangapunten niki baru awal dari perjalanan larene panjenengan. Ilmune manfaat atau tidak ketika nanti di luar niki kudu didukung dengan doanya panjenengan. Karena tidak semua ilmu yang didapatkan niku manfaat betul. Milo panjenengan tiang sepae si kudu ndongakna ya Allah ilmune, Qur'ane, nahwune, sorofe, ngopo fikih kabeh amal ubudiyahe moga-moga dados ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin. Karena tidak semua ilmu niku manfaat. Estuku milo saire Mbah Gustur niku lampun jenah ake kang apal Quran kafire dewe radika yen ise kotor ati akale yen ise kotor ati akale iki dawuhe Mbah Gustur. Salamun niki dawuhipun Mbah Gustur. Mbah Gustur matur atus mekaten. Lah napa Mbah Nuzul? Nggih nyatane akeh wong sing padha ilmune pinter, sorbane landung, sarunge PHS, sarunge main, tapi kadang ilmunya mboten manfaat. Nggih napa mboten? Malah sekarang ilmu yang dimiliki banyak bukan untuk menilai seberapa buruknya diri sendiri, tapi justru malah untuk menunjuk keburukan orang lain. Ana wong sing mlebu maring masjid, ngibadahe sregep, salate sregep, salat maktubah, rawatibe mboten keri. Tapi nek bali maring omah, lambene ala banget maring tanggane. Ana sing kaya gue. Konten teng mriki. Wonge pinter tapi karo tanggane ora akur ana. Wonge ya teka. Lanang apa wadon? Lanang wadon. Kayak panitiane kudu pingjan. Ora lanang ora. Mila kula karo panjenengan kudu naudzubillah nyuwun bawruksa dumateng Allah terhadap ilmu sing boten manfaat. Niki lare sing lagi padha hataman, apapun ilmu yang sedang dikaji, entah itu Al-Quran, entah itu ilmu lainnya. Kula karo panjenengan wong sepahe kudu ndonga, Bu. Napa malih ngenjing niki wonten kene nisfu Sya'ban, doa kita tidak mungkin tertolak. Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah, in kunta katabtani, nek panjenengan kok nulis nyong, anak-anake nyong ditulis napa sakian, matrudan, dihalangi mahruman, boten angsal rahmat, rezekine adoh, uripe arep celaka, kula nyuwun karo panjenengan niki 1 tahun ke depan. Antara nisfu Sya'ban ke nisfu Sya'ban lainnya, kula karo panjenengan nyuwun moga-moga larene dados lare kang saleh-salehah. Allahumma. Kula karo panjenengan wong slamet donya akhirat. Allahumma. Niki disuwun. Aja kurjor klowor nek jare kula wong Bantu Banyumas. Ujar-ujare ya wis lah rampung mboten. Kudu disuwun. Setiap niki 5 waktu yang tidak mungkin tertolak, 1 malam 1 Rajab. Kedua malam nisfu Sya'ban,
Sing nomor 3 malam Jumat. Sing nomor 4 kali nomor gangsal Lailatul Idain, malam Idul loro, siji Idul Adha, loro Idul Fitri. Mila panjenengan salah. Badhe mlebet Ramadan kados mekaten, malah kadang sing dipikirna klambi badane warnane apa. Kenapa mboten, Bu? Mila kula nek nyanyi teng pundi mawon, apalagi niki mau Ramadan, tak elingke. Ayo watawasau bil haqqi watawasau bis sabar. Sing dipikirna bukan duniane. Mila lagune tutu klambine. Pinter. Wong vokal yo main. Sing isor kok ora ono suarane sih. Ayo jawab. Tutu klambine. Lho kok ora main banget sebelah kono. Tutu toplese. Apa maning umahe sing dipikirke, tapi iman